Zaman dhisik ya. Iya lek biyen saiki koyo ngono. Sini wae dari sini. Oh, tekan bila. Ora ora cerita nanti itu cerita oleh lo. Paling sisi lawan. Atos. Alah sing lek ngarep Bu Soimi wis dadi merdeka ki lho, merdeka tenan lho guys sesuk iki. Alah jare pinter baane Bu Soimi ngareh nata masal. Ki wingke sing nandangi kono dhewe lho, ora ana wong genteni, guys. Ngono sampai keringete sak koro-koro. Nggih. Wis merdeka tenan guys iki. Jan jos. Nggih. Cek seangkatan guys. Bagiane Yumasri.
Latihan 2 tahun kas yo gawe, guys. Nggone Mas Ri. Iya, mestine. Yo ngeling-eling ne mbok menawa ngono lho sangkel arep mangan enak. Tanggane sangkel arep mangan enak. Kuwi engke lho engko 2 tahun kas yo gawe ning nggon Mas Ri. Jerek sing ngarah-ngarahne tanggane. Tanggane kan yo ngeling ning mbok menawa lek ning sing kliwatan yo. Ki yo karo ngenakne aku barang iki. Genteni yu. Sajake mruntus ngono sak kara-kara. Santai. Wis sesuk nek ora kesusulan pisan, gak golek pakan. Nggih. Iya pawone kan dhuwur geke. Selis lho. Kan ora penak